Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Konco-konco jamiah ngaos Senen, masjid Stono Gedung, muga-muga dirahmati Allah. Ngapunten saestu jane tak pikir ini jam 09.00. Tibae 09.30 gak tau maca undangan. Gak tau. Langsung mawon. Niki kula putaran keberapa nih? Keempat apa ketiga? Hah? Keempat. Keempat kula nika nerangno tentang sesuatu yang harus ditobati. Berarti ngedoh dosa kan? Ngedoh apa? Lah saniki mbahas nyedek ganjaran saiki. Mbahas nyedek ganjaran. Ngedoh dosa wis dibahas. Saniki mbahas nyedek ganjaran piye supaya ganjarane awake dhewe ku dadekno dicintai Gusti Allah. Posisine asale jauh menjadi dekat. Jauh menjadi dekat niku mlaku napa meneng wae? Mlaku. Mlakune ning ndi? Ning jenenge at-thariq. Thariqah. Bahasane melok thariqah. Thariqah niku dalan. Dalan menuju sambung ning gone Allah. Dalan menuju cedek ning gone Allah. Jalan menuju berdampingan ning gone Allah. Wong sing melewat thariqah, wong sing lewat thariqah niku jenenge as-salik. Suluk lek cara Jawa ni. As-salik suluk, mlaku. Dari tempat kita yang jauh dari Allah menuju dalan sing iso nyedekno ning gone Allah. Pun. Lah piye carane awake dhewe niku iso mlaku ning gone dalan sing nyedek ning gone Allah? Kudu paham ning gone amaliah-amaliah. Paham ninggone apa yang harus kita jalankan. Kudu paham. Pertama kali yang harus kita jalankan setelah kita menjauhi dosa. Kemarin niku sing kudu didoi. Wis lali tulisane wis ilang. Makanya kalau kadang-kadang ngelirik tasin jenengan itu pancet orang yang ngaji nih. Kalau ini usil ibu itu kok tasnya gonta ganti ngapa bukunya poyo gak katut poyo. Kalau ini usil banget. Makanya lek tasnya pancet niku biasanya isine pancet lek ngaji yuk bukunya katut kabe. Mungkin lek buah kudu ganti ngomong isine niki kitab. Tasnya buah kudu ganti karena isinya tidak sama. Pun hukumnya Allah jenenge hukum taklifi. Hukum taklifi. Sing pertama jenenge wajib. Wajib niku kudu dilakoni. Lek dilakoni mendapat pahala. Lek ditinggalna oleh dosa kabeh roh ni gak usah dicatet wis roh soal e rada mundur jenenge sunnah utawa mustahab ya sunnah utawa mustahab lek dilakoni oleh ganjaran lek gak dilakoni mboten napa-napa ngene ya lek wajib kudu dilakoni
gak dilakoni dosa. Es. Lenek sunnah dilakoni oleh ganjaran, gak dilakoni gak popo. Loro-loro ini ku ibadah. Loro-loro ini ibadah. Lah, sakniki berhubung awake dhewe niku ngaji-ngaji ilmu sing rada angel, nglakoni ya kudu angel. Sing nomor telu adalah mubah. Mubah, paham nggih? Mubah ki apa? Mubah niku dilakoni ora oleh ganjaran, ditinggal ya ora oleh ganjaran. Ditinggal ora dosa, dilakoni ya ora dosa. Ditinggal ora dosa, dilakoni ya ora dosa. Dilakoni ya ora oleh ganjaran, ditinggal ya ora oleh ganjaran. Iku jenenge apa? Mubah. Pun. Berarti lah uang ngelakoni mubah niku oleh ganjaran mboten? Ada nilai ibadah mboten? Ada nilai ibadah mboten ngelakoni mubah? Enggak oleh ganjaran. Oleh dosa apa ora? Enggak oleh dosa. Jadi ngene. Padahal wong niku didadekno kongkon apa? Ibadah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'bud. Wong niku didadekno kongkon oleh ganjaran. Ngene iki. Wong niku diciptakno karo Allah kongkon oleh ganjaran. Berarti kongkon nglakoni wajib lan kongkon nglakoni sunnah. Lah nek nglakoni mubah berarti keluar dari konsepe Allah liya butu. Paham niki? Keluar dari konsepe Allah liya butu. Apa konsepe Allah wong iku selalu kudu nilai plus. Lah kenapa Allah nggawe hukum mubah sing ora oleh ganjaran, ya ora oleh dosa? Karena untuk tangfis, untuk istirahat. Istirahat dari mana? Istirahat dari menjalankan wajib dan istirahat menjalankan sunnah. Paham ke? Nah, wes. Bon, niki dieling-eling, dieling-eling. Padahal yang bab yang pertama, enek uang gak mengandung ibadah, meneng gak mengandung ibadah, dar gak mengandung ibadah, sesuatu gak mengandung ibadah, kudu ditobati bab pertama biyen. Ah, gabung ni yang pertama karo sing saiki piye? Bab pertama mengatakan, lah enek uang kok nganggur, gak mengandung ibadah, berarti meninggalkan konsep bama kholaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lah, illa liya'budun berarti mengandung ibadah. Ibadah mengandung pahala. Lah, padahal mubah orang mengandung, tapi ya orang mengandung dosa. Pon, iling-iling. Lek wis tingkatane ngaji niki, kata-kata mubah tidak ada. Ya boleh. Tapi lek tingkatane awake dhewe cek kaya ngene iki, mubah itu lebih penting. Sebab ibadah fardu kuwi wajib ku abot. Sunnah ya abot. Sing akeh-akeh lereni. Sing akeh-akeh jagongane, sing akeh-akeh ndabruse. Sing penting gak nglakoni apa? Dosa kan ngono lek awake dhewe. Sing penting gak nglakoni dosa. Niki awake dhewe. Tapi lek mun nerangno ilmu niki, enggak boleh menjalankan mubah karena meninggalkan konsep liya butu. Bon. Enek wong jagongan. Enek wong jagongan. Sahabat jagongan. Sahabat ku ya enek sing jeneng cangkruan ning dalan. Lho niki hadis ini, kula mboten gawe-gawe. Ya. Wong jagongane sahabat ya beda karo jagongane kula-kula ngeten iki. Jagongan kula-kula ngeten iki lek petuk
Uang melakukannya rodok penak nang mripate kan kocak nih. Gak iso anteng rodok kocak mripate. Cangkeme kudu suwit-suwit ngono. Nek sing tingkatane kula. Dan Kanjeng Nabi krasa, lek umate sok ngono kuwi krasa. Dawuh Kanjeng Nabi, kowe aja ndek kono, kowe ganggu wong liwat. Lah uang diwasi, uang gaya teko omah mlaku ning ngarepe pos ngono kuwi sing cah lanang-lanang dhek. Cah wedok-wedok nyun sewu mlaku ning ngono kae, apa ya gak gaya mlaku ni. Apa gak ya digawe gawe, pokoke ya kuat wong lanang meneng, gak kuat. Ya. Lah karo Kanjeng Nabi teko aja ning kono. Lho, Kanjeng Nabi kula niki jagongan kula teng mriki dhisik kula ya gawe pos sor bahasane ngono. Dhisik kula lek gawe pos. Kula mboten iso pindah saka niki. Mun niki nggone kula ngene jagongan, ngene kanca-kanca jagongan. Niku mubah apa gak mubah ngono. Kula mboten saged dawuh Kanjeng Nabi, kowe lek gak iso ngalih ke kono, beri hak orang berjalan. Beri hak orang yang berjalan. Sahabat gak paham. Nyindir karo sewa ngaji Senin, kok gak kepahaman ngene batine jare. Kok gak paham piye? Berilah hak orang berjalan. Apa hak yang berjalan ya Rasulullah? Napa hak orangnya berjalan? Lek enek wong wedok liwat, lek enek wong liwat sing rodok nyahwati, meremolah. Meremolah. Gitu? Meremo. Waddul basar, meremo. Sahabat seperti itu istirahat di pos itu setelah menjalankan kewajiban-kewajiban fardu-fardu wajib-wajib dan sunnah. Leren seko masjid, metu ngopi. Ngopi sak cingkir cilik aja gede-gede. Sebab leren teko wiridan. Ngopi untuk menguatkan ibadah. Ngopi untuk menguatkan iktikaf. Ngopi untuk ngopi memang jenenge al-muqawi. Menguatkan ibadah. Asalnya ngopi sunat apa? Mubah apa sunat? Mubah. Tapi mempunyai niat baik mubah menjadi sunnah. Mubah menjadi sunnah. Makanya uang ni ojo gampang ngelok ni. Uang penggawean ini gune kafe. Siapa ngerti dia istirahat setelah iktikaf. Tapi gak jarang aku gak bakas jarang. Siapa ngerti? Okay, paham gak? Iki ilmu angel lagi lu. Iki ilmu angel. Angel dipaham, angel dilakon. Dadi lek wis wong niku tingkatane melok thariqah. Melok ibadah wong sing ahli ibadah. Sing ibadah nuju ning gone Allah mlaku saiti jenenge mlaku jenenge as-salik. Bahasa Jawane suluk. Lek wis suluk niku pikirane Allah. Kesel orang nyebut lafadz Allah, kesel. Panjenengan nyekel tasbih, isine piro? 99 tambah apa iko? Apa cincin itu aja pentil apa sing cincin? Sing cilik-cilik apa pentil? Nek gombio ini dah tiap 30 teluan nek jarak 99. Panjenengan jujur, muni Allah, Allah ping 100. Hitungan sesuai karo hitungane. Lak kesel jeneng. Bulak-balik didelok kok jek adoh. Bulak-balik didelok, diinceng. Kesel apa? Lho iku Allah, Allah. Sapiro lafate Allah. Durung maca ayat kursi sing jumlahe 300 swidak pada waktu tahun baru. Melok mboten nika. Ayat kursi ping 300 widak dimulai bismillah bolak-balik didelok cek sak mene. Kesel ora? Kesel. Lek keselaren. Aja dipaksa-paksa dadi ngersula. Innallaha la yamallu hatta tamallu. Gusti Allah gak seneng ibadah wong ngersula. Setitik tapi ikhlas. Ketoke kok
lungguh gak patah enek sendenane kok ngersuloh, ya sembujung lah. Enten weh, gak usah, nanti sembujung kok uwisin man ini. Kula ya katuk nyindir titik-titik. Daripada jenengan kok nyalane kula. Kemeng. Sembujung. Betul apa tak? Jadi lerene awake dhewe dari ibadah dalam keadaan tidak ibadah, yang tidak ibadah digunakno niat ibadah. Jenenge tangfis. Ambekan. Ambekan. Lerene nglakoni mubah tapi tujuannya untuk menguatkan ibadah yang akan datang, malih lerene mubah menjadi sunnah. Nah, penak wae. Penak wae angel nglakoni. Bon. Jadi awake dhewe niku duwe sifat ngersula. Beda karo malaikat. Malaikat iki gak enek sifat ngersula, gak enek tangfis, gak enek barang mubah. Lah mun diperintah sujud ya sujud selawase, mulai didadekno sampe entek tugase. Awake dhewe mboten iso. Dikei tugas apa nu diluk senggremeng. Diluk senggremeng. Apa mana imamnya gak cocok. Lu yang senggremeng meneh. Ibadah malah gak jadi. Ibadah wajib malah jadi haram. Kan malah gara-gara. Pon. Jadi awak dewe ini kan yang perintahnya. Watruk al-mubah. Tinggal no barang mubah. Ojo dilakoni. Lama itu dosa. Ora dosa. Tapi kan gak duwe. Ganjaran. Ojo sampai awake dhewe tingkatannya mundak. Jenenge muhibin. Awake dhewe tingkatan muhibin. Dorong teko ngisore jenenge nek nang ngisore muhibin. Al-muridin. Murid. Murid. Murid ini guru apa? Guru. Jenenge mursyid. Nek tarikoh ini kebiasa enek. Oh, wong ini kulek mimpin tarikoh ini kadang-kadang tiga ingetan. Tiga ingetan. Tiga ingetan. Ngeten. Nggih. Panjenengan kesen tau melok mungkin tau ngalam. Dilebokne kamar kon wiritan ngeten. Ben gak ketok sapa-sapa ben sambung ning gone. Awake dhewe ora. Lek gak enek botole aku ora sambung. Ketoke gak enek sugihane tas e ana dhewe-dhewe botole. Gitu. Sing poso gak nggawa botol. Dadi ngoten. Dadi enek kata-kata watruk al-mubahat. Tinggalen perkara mubah. Padahal mubah diciptakan karo Allah untuk manusia. Lah nek kuwi dilakoni maka gak mengandung pahala, ora mengandung dosa. Tapi lek mubah mang ditinggal didadekno sunnah, lho beda. Mubah didadekno apa? Sunnah. Apa carane? Jenenge litaqawi untuk menguatkan mensupport ibadah yang akan datang. Jadi aja sampe nganggur tengok-tengok nganggur. Ngeten iki jenengan sing kesel apa nih? Sikile geger. Lek jenengan ngistirahatno sikil geger sen bujung. Tapi ojo narik istirahatnya anggota yang lain. Sikile istirahat, lesane melok istirahat. Ojo. Sikilku kesel istirahat, aku tak tengok-tengok, tak sembujung, tapi kene tetep zikir. Kene meneng? Kene meneng? Turu. Enak uang, kau gak zikir, gak nggo tasbih. Lagi ke tasbih. Tasbih. Tanganku gak enak gerut-gerutan ini. Tanganku gak enak gerut-gerutan ini. Ih gitu aja. Jadi istirahat ni kulit tangfis untuk menguatkan ibadah yang akan datang. Tapi lek istirahat ojo kabeh. Sing kesel tok wae sing istirahat.
ojo di kabeh. Les kabeh istirahat jenenge al maut. Mati. Total. Coba. Nggih ta? Aji ngeten iki sing kesel sikil, geger apa meneh. Apa ya? Sikil geger apa meneh? Boyo. Nggih geger boyo. Geger boyo. Monggo diistirahat. Tapi lesan aja. Lek lesane kesel, monggo. Sikil kesel, lesan kesel. Meripat kesel. Turak nih. Makanya Kanjeng Nabi ono mensunatkan memerintahkan tidur qailullah karena yang kesel semua. Ngerti turu qailullah? Turu sebentar. Setelah mencari rezeki, zuhur biasai. Tidur sekitar setengah jam. Lah setengah jam ini kadung kebablasan. Alhamdulillah, kuwi rahmat. Penak kan? Lah nek panjenengan dikeloni bantale sembarang kuwi jenenge ora turu qailullah. Kanjeng Nabi lek sari piye? Ngeten. Jenengan kan bantal kene kelonan kemulan kuwi jenenge ora turu kuwi. Ndekok lek. Kanjeng Nabi lek sare ngeten. Ngeten lek sare. Panjenengan sare ngeten kesel apa ora? Kesel. Lek kesel krasa tangi apa ora? Tangi. Lek tangi lha apa? Alhamdulillah. Tangiku ndadekno wudu, wudu ndadekno zuhuran. Ya Allah, tanganku kosong gara-gara ngene gak bantalan. Duh, padahal turu qailullah ben kesel ben tangi. Ben tangi lah kok gak lah. Enek bantal wis awe-awe bantal sini dong. Bantal iki awe-awe. Enek selimut sini dong, enek guling iki. Loh, niki yo nyindir kula barang. Sak jenengan barang. Jaman cili angku lo ana bantal saka kayu. Nah, ya ta dikowoki ngene. Gulune loro, iya bentangi. Saiki bantal kapok wis gak enek. Saiki bantal apa jenenge niku? Sing kaya kapok sing plastik yo. Dakron, masyaallah kuwi ra nangekno belas kuwi. Wis gak nangekno belas. Lah ngono kuwi terus ateh gak kodok piye saking penake turu. Pun balik ning gone pembahasan. Balik ning gone pembahasan. Dadi lek panjenengan ngerti hukum mubah iki gak ibadah lho iki. Tapi dadekno apa? Sunnah. Mek merubah niat. Tapi niat iku ora iso dibujuki. Niat ora iso dibujuki, aku niat ibadah. Niat ibadah kok kepengin entek rong cingkir. Jenenge ora leren kuwi. Gitu. Loh, kan gak iso dibujuki. Kabeh sing ro awake dhewe. Kabeh sing ro awake dhewe. Qalal ulama la yablughul muridu maqam as-sidqi hatta yazida fi ta'zimil ta'zimi amrillahi ta'ala wa nahyihi fayaf'alul manduba ka'annahu wajib. Wong ki lek wis dadi murid mau salik wis tingkatane sak ndukure dhewe aduh. Gak termasuk mulia no perintah Allah. Dengok nih, gak termasuk mulia no menghargai perintah Allah. Perintah Allah yang luruh. Siji wajib nomor luruh sunnah. Lek mubah duduk perintah. Gitu. Gak termasuk mulia no perintah Allah. Sehingga atau kecuali perkara yang sunnah mang menjadi wajib. Duha niku hukumnya apa? Sunnah. Sunnah cara hukum. Tapi bagi panjenengan niku wajib apa tetap sunnah? Tenang. Bukti nih. Tahun-tahun ngodoi.
Panjenengan tahu qada duha? Mboten tahu. Jenenge duduk menganggap bahwa duha adalah wajib. Enek uang sholat ba'da sholat asar, sholat sunnah. Oleh apa? Gak oleh. Tapi uangku, kenapa kok sholat sunat ba'da asar? Aku kodok. Kodok apa? Mangkobla asar durung. Ba'da asduhur durung. Lalu apa kodok? Bagi saya itu adalah wajib. Betul apa-apa? Loh, lapa sholat ba'da asar kok sholat sunnah? Aku mang ngadani sholat ba'diyah zuhur. Gitu, sholat qobliyah asar. Loh, sholat qobliyah asar. Sholat ba'diyah zuhur. Sholat qobliyah zuhur. Aku mang zuhur gurung sempat sholat qobliyah. Sedangkan bagi saya qobliyah adalah sunat, tapi setelah aku masuk thariqah, tak anggap qobliyah ba'diyah adalah wajib. Saya harus qadha. Karena wajib. Nah, lek wis wong mengakui, menganggap bahwa sunat adalah wajib, itu jenenge wong sing duwe iradah. Duwe karep. Karep apa? Ingin mendekat, tambah dekat, tambah dekat, tambah dekat tenggone Allah. Ki nyaut mboten? Nggih kan? Panjenengan kalau yakin jenengan iki rata-rata puasa Senin iki. Ketoke tadi. Berarti unggone jeblok. Nggih ta? Ya. Kenapa jenengan kok puasa sunat, puasa Senin Kamis tak wajib nih awakku? Karena perintah Allah yang sunat bagi saya, aku dikek rezeki sak mono kae. Dikek rezeki sak mono kae, masa aku puasa kok sunat tak anggap sunat, tak wajib nolah sebagai rasa syukur. Dene puasa Senin kok blank. Kado. Karena puasa Senin tak wajib nih. Tak anggap puasa Senin wajib bagi saya, delalah pada waktu itu aku kudur, tak kodoni. Sebab tak anggap layap luhu apa mau. Layap luhul muridu maqa masjidki hatta yazida fi ta'zimi amrillahi wa nayi fayaf'alu al-manduba ka'annahu wajib. Ngelakoni perkara sunnah koyok-koyok o wajib. Koyok-koyok o koyok. Kenapa kok koyok-koyok o? Karena yang mewajibkan bukan Allah. Yang mewajibkan adalah kita-kita sendiri. Bahasan menganggap sunat itu wajib datak kodoh terus. Ya bar salat asar dadak salat qadha. Bar salat asar dadak salat sunat qadha. Kowe kok bar setiap tak niteni kok tiap bar salat asar kok mesti bendino kok salat salat apa? Au qadha. Lah qadha kok terus. Apa enek qadha terus iki? Ora enek jenenge menyepelekkan. Gayane sunat didadekno apa? Wajib ternyata wajibnya didetekno kodoh jenenge ngenye. Lek ora kuat aja jadi kuat-kuat nih. Ngerti? Lek durung wayahe gak usah gaya-gayaan. Gak usah gaya-gayaan, tiwas engkok bape nek dhewe. Bar niki sok Senin yang akan datang lek panjang umur. Gak ada mungkin panjang umur. Jadi kelas awak dhewe mubah tetap mubah. Kadang-kadang mekruh ki malah sunat ya wedi. Ninggalnya mekruh ra iso. Gitu. Masya Allah. Pun, dieling-eling. Iki bismillah. Bismillah ben mundak saiki.
Wajib kita jalankan? Oh iya, karena yang mewajibkan Allah. Sunat yang menyunatkan kita menjalankan? Iya, karena yang menyunatkan Allah, ada nilai plus. Saya ini diunggah no jebret. Aku ki empani kok nyepelek no Allah tenan to. Lapo? Baru menjalankan tenanan iku lek wajib. Nomor loro menghargai Allah lek menjalankan sunnah. Kapan aku syukur ning gone Gusti Allah? Matur suwun ning gone Gusti Allah. Ah, yang sunat tak wajib kon bagi aku. Tapi aja wajib ning gone wong liya. Duduk tugas sih. Panjenengan mewajibkan perkara sunat ning gone panjenengan ku panjenengan trapno ning gone anake utawa tanggane bubrah. Nyaut ngeten iki. Nyaut. Enek anake jek lagi gelem salat ngene kon salat sunat le. Iya ta? Suwe kapok. Kurung wayahe. Open ana fardu dhisik sing bener sing trep. Karena itu ibadah umdah, ibadah pokok fardu niku. Apapun yang ibadah fardu niku ora oleh diugak-ugak. Karena itu umdah, pokok. Pokok ibadah, pokok urip yang nanti dituntut oleh Allah. Gak iso didelik-delik nih. Boleh wis fardu komplit jebret uapik. Lagi ditambah jenenge ibadah apa? Sunnah. Karena sunnah adalah fudlah. Kelebihan. Kelebihan karena yang membuat kelebihan adalah Allah sendiri. Fardumu wis apik. Aku nggawe konsep yang baru sing rada enteng jenenge sunnah lakonono. Lho. Iki sunnah iki nek mbok lakoni ya oleh ganjaran, nek gak mbok lakoni ya ora apa-apa. Tapi sebagai manusia yang syukur aja gampang-gampang ninggal apa? Sunnah. Dadekno sunnah menjadi apa? Wajib. Untuk siapa? Untuk diri sendiri. Jangan sampai sunnah kita jadikan wajib untuk orang lain. Lah pondok-pondok ini kok diwajib? Nah, aku belajar. Jamaah wajib itu kan karena untuk mendidik. Bukan waktunya jamaah wajib itu. Dan cah pondok cek lagi ngone kok jamaah aku tuh gak untuk gundul dihukum. Itu untuk mendidik. Lagi di ngono ini gak gelem jamaah. Terus gak jamaah gak sholat. Sholat wis. Dia ini lagi sarungnya bekas, padahal sarungnya diteketok. Gitu. Jadi kaya ngoten niku sing kudu diangen-angen. Kudu diangen-angen. Wis meh sak jam dadakan. Setengah jam. Pun, dieling-eling. Jadi sunat dianggap apa, Mang? Wajib. Trenten. Sunat dianggap apa? Wis sudah meningkat sudah meningkat atau belum? Sudah meningkat. Sunat dianggap apa? Bedane sok nglakoni sunat tetap sunat atau sunat dianggap wajib ya bedane. Nyaut gak njenengan? Panjenengan semoga pangkate. Sadurunge munggah hukum wajib wajib, hukum sunat sunat. Pada waktu munggah pangkate, sunat didadekno wajib. Paham gak? Nah, bedane wong sing tingkatane sunat didadekno wajib karo sunat tetap dianggap sunat bedane napa? Qadha. Ngadani perkara sunat sing di wajibkan diri sendiri. Aku dengi gurung sedekah mbak iku sedekah sunat ya. Sunat kan fakie lah cara sampean kalau wajib ya kudu dikadoni. Lho. Aku bagi aku poso Senin Kamis ki wajib. Ndelalah dengi ku enek undangan sing ra iso tak tinggal. Karena masakane empane kok piye. Nggih kan? Daripada aku ngersul gak tak pangan tak ijoli sesuk. Dina Selasa. Kodoan Senin. Kodoan Senin. Wong kok Senin opo nek perintah kodo? Bagi saya Senin adalah wajib. Dilokne wong digoblok-goblokne ben umpane duduk tingkatane sing ngelokne.
Enggak usah usil, dilokne ngono grogi. Dalile ra enek mana dalilnya, mana dalilnya bolak-balik WA, mana dalilnya, mana dalilnya. Gitu. Jadi lek wong niku wis ibadah dikuati imane, tidak ada antara apa jenenge? Sunah semuanya wajib. Semuanya wajib. Karena apa? Ya ku iman. Kita menghargai Allah, syukur kepada Allah, jauh sampai Allah memberi rezeki kepada kita tanpa hitungan, awake dhewe ibadah je hitungan. Wes, ngene. Iso nglakoni sunat menjadi apa, Mang? Wajib. Munggah mana pangkate? Das. Munggah mana pangkate? Munggah apa isine munggah? Bat rukil mubahat, tinggal no perkara mubah. Mubah ditinggal. Maksudnya piye? Dadek no mubah menjadi sunnah. Dadek no mubah menjadi sunnah. Panjenengan iku kula barangat niki lek daharno mesti satu piring, satu sendok untuk diri sendiri. Nggih toh? Wis. Mbok yo bareng karo suamine kan apa toh? Sekerja. Upama ana kono suami kene istri. Mbok yo satu piring berdua piye toh? Kan yo luwe asik ya. Luwe takarup. Luwe cedhek ning gone bojo. Kadang-kadang dulang-dulangan jadi anake kemenye ibuke. Le, iki ngekei contoh awakmu le. Nduk, ngekei contoh. Lah awakmu lu depan mek bojomu kaya ngadoh wae. Diwalik. Sak omah kok gak aru-aruan. Jadikan dua piring menjadi satu. Piring besar. Jadikan satu piring untuk berdua maksudnya. Jadikan dua piring menjadi satu, jadikan satu piring untuk berdua. Satu piring berdua, sendoknya dewe-dewe. Oke, tapi suatu saat sendoknya kudu podo. Lalu yang mantannya biar dulang-dulangan. Mbak yo terus dulang-dulangan. Mesti dicak, jangan setia banget. Ora terima setia, rong tia, telung tia, petang tia. Nah, gitu. Jadi balik nih gue pokok wow. Wow pertama adalah sunnah menjadi wajib. Saat ini mubah menjadi apa? Sunnah. Mubah menjadi sunnah. Caranya piye? Ngerti hukum mubah apa orang? Dahar. Dahar ini hukumnya apa? Mubah. Dahar ini hukumnya? Mubah. Ditingkat nih. Gak wae dahar iki. Ya wae mangan iki. Sat pagi, siang, sore atau malam. Mubah. Disudahlah. Walaupun mubah kita sudah. Sebab aku dua kali wis kuat ibadah yang daripada tangi mangan iku setengah jam. Lah ndek dhuwure saja ta apa? Oh. Napa ya mungkin duduk tingkatane awake dhewe gak usah bakas kuwi. Tapi tak terang nih. 2-3 kali makan panjenengan di kamar makan yang isinya makan pagi mubah, makan siang mubah, makan sore mubah, saiki disudo, sing disudo iki. Pagi, siang atau yang malam. Nah, karek loro disudo tapi gantine sing disudo iki gak digantine ibadah. Padha ae. Tak sudah pangan aku, mek ping pindho. Lah gantine panganan sing telu apa? Ya tengok-tengok. Lah ganti mubah, meninggalkan mubah diganti dengan gaene gunane kan. Gaene gunane. Saniki dahar wektune setengah jam. Setengah jam isuk, setengah jam siang, setengah jam sore. Dikurangi karena wis ngaji, gak patek akeh mangan-mangan. Gak patek akeh dahar-dahar. Di samping ngono gak pantas lek ngocok kan gak pantas. Ngerti gak pantas ngocok lek foto miring-miring niku. Wes, akhirnya daharane disudo. Tapi kadang-kadang niati diet, keliru kan?
Podo-podo nyuduh, cobalah niat dikurangi. Meninggalkan mubah makan yang 3 kali menjadi 2, tapi mubah tadi digantiannya apa? Sunnah. Apa gantiannya? Bisa deres, bisa zikir, bisa apa? Bisa tafakur, bisa jejer bojo, bisa apalah. Meninggalkan makan tapi rala apa-apa. Lari dari mubah menuju benar apa salah? Salah. Meninggal mubah diganti menuju sunnah. Caranya sunnah piye? Ya golek sunnah yang paling ringan bagi jenengan. Sempate ninggal daharan kuwi sing enak waktu kuwi apa? Sore. Sore iki sing penak tak nggae apa sing pas? Sing pas kanggo ayam enjoy kanggo ibadah. Nah. Deres. Sing pas bagi uang kan enggak mboten sami. Mboten sami. Dadi niku kudu diangen, kudu diangenan. Bon. Niki enten dawuh sing nyenengne banget iki. Kulu min atyabit ta'am basyrabu min adalis syarab wanamu ala auta'il firasy walbasu alyanasiyab. Ini uang dicap uang gak patek tirakat ngono. Dicap uang gak patek tirakat. Senengane kelambine iki sing mahal-mahal. Koyok kita-kita jenengan-jenengan ini, masya Allah. Kalau gak tau roh grup koyok ini. Ini masya Allah, pening-pening. Gani tak rasa nih. Pun, diling-diling. Loh, ini ku aneh perintah maca ayu ini ku. Panjenengan gelang, dia gelang kok gak digawe. Ki apa? Kalung gak digemek, tinggi bodoh. Mbok ya digawe. Wong diparing Gusti Allah rezeki. Dilokne glambiar-glambiar wis ben dicap wong Madura, ora usah bakas-bakas. Sampean iku mumpan kok nggawa ngono. Alah rezekine Gusti Allah perlu tak gawe lah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahattis. Enteng. Syukuro nduwe baju apik pamerno bahwa Islam itu kudu sugih. Kulene wong liya pakaine nyar geting. Awake dhewe moh pakaian ngono. Lucu. Makane bunyai-bunyai sing gelange nganti teko sikut, nganti teko lengene peh kula suwalut ngono kuwi. Saestu peh jan ya ngono kuwi lho sakjane wong ngaji cono gedeng. Sesuk kudu diisi 10 diseni kabeh ali-ali ini. Enek wong ahli ngaji wong 100 ahli ngaji sing watuk 150 susah. Jamaah ngaji sini 100 sing watuk 150 susah to. Makane iki kok digawe kabeh wong peh kelompok wong hebat-hebat. Alhamdulillah Islam niku ya'lu wala yu'la alaihi walillahil izzatu wa li rasuli walil mu'minin. Walakinnal munafiqina la ya'lamun. Wong Islam kudu gaya, kudu suke, kudu. Loh, perkara sing indah koyok ngono kuwi mang jere wong riya. Biar kene urusane kene Gusti Allah. Jere wong ngene-ngene wah kedonyan-kedonyan biar kuwi jere urusane wong sing nyocok ning karo atine kono. Aku tak gawe karena aku cinta ning gone Allah diparingi rezeki kanggo aku. Iki loh Islam ki. Ya ngono. Lah po seneng polek wong Islam ki ambune gak enak. Nah. Lah gitu. Masya Allah. Makanya ini kita perintah. Tidur yang paling enak. Niki dawe ahli thariqah lho niki. Dawe ahli sufi, dawe ahli wong sing gak patek seneng donya lho, ngongkon ngono lho jajal. Cuma lek gak enak ya jadi enek-enekne. Kuwi sing salah. Diomongne kok sing pakan enak men, lho gak enak kok dienek-enekne peh. Lah kuwi salah tompo lek ngaji niki. Lek panjenengan kelas kelas yang indah dilakon. Iya ta? Duit akeh. Lungok nih, duit akeh. Sembarang nyepak. Masya Allah, ngapun kalau mboten nyindir. Omahe lo gak patek pokro.
gitu. Kemana uangnya iki? Sing mati sapa sing nggowo arepe? Mas-mas niku ali-ali perhiasan niku lek panjenengan simpen malah wajib zakat. Lek panjenengan damel malah ora. Iya kan? Panjenengan dadi bondo simpenan malah wajib zakat. Karena bondo simpenan. Lek panjenengan damel perhiasan ora wajib zakat. Nyimpen kalung, nyimpen gelang, nyimpen ali-ali zakat. Tapi lek panjenengan damel masih atau rupa bandul. Masih rupa bandul ta wis. Mas yang damel ora wajib zakat. Makanya ya Allah, kita itu butuh orang-orang yang sing gak patek kedonyan tapi donyane akeh digawe. Gak patek kedonyan donyane akeh digawe, enek ora? Ya kudu ono. Apa artine? Donyane tak gawe tapi atiku ning Allah. Angel, angel. Pol angel. Ketulisur titik sing diuring-uring kabeh. Bojone diamuk-amuk. Gara-gara kelangan saitik we. Ngono jadi gak kedonyan. Ya Allah. Uang sing pakaine indah, tidur di tempat yang nikmat. Ngono niki. Uang sing bertempat di tempat yang nikmat, makan dengan makanan yang paling mahal, tapi iso syukur ning gone Allah luwih apik tinimbang wong sing tirakat isine ngersula. Panjenengan tirakat, diundang yasinan tibake sego tumpang. Atau diundang apa tingkepan, diundang apa lek ngarani selametan lah. Masak soto. Gubise sing akeh. Kira-kira lesan iki gak nyacat iso apa? Gak iso. Wong beli pitik sitok lho, wong mani undang-undang. Wong sak mono kae pitik sitok. Duh, niku luwih apik wong sing pakaiane glamor, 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 sembarangane glamor tapi atine tetep Allah, gak tergantung ning gone bondo. Daripada wong sing gayane nerima ing pandum tapi lek dijajal barang saitik nger. Lah nek ngono kan gak ngerti sapa sing apik, ora ngerti, makane aja gampang ngelokne wong. Enek wong tuku klambine alar-arang ya ben pancen duwe dhuwit. Duwe dhewe tapi atine ditata. Ngene penak wae urip enjoy. Ngoten lho, enjoy. Enek wong tirakat pol. Wah, jan nrimo niku jane wong sugih nrimo banget. Ora nrimo jane wong medhit. Masya Allah, duwe tapi pakaiannya kok sederhana. Ki opo? Lah gitu. Makanya bahasa tasawuf niku, tasawufan niku bahasane etok-etok sufi. Maknane etok-etok sok ahli ibadah. Bon dieling-eling. Dadi wong niku ayo ditata sing tenanan. Lek duwe ya ketokne duwene. Lek duwe ketokne duwene. Lek gak duwe ya aja di duwe-duwene. Aja di duwe-duwene kok blengge. Awake dhewe niku maaf ya kula mboten nyindir. Lek nek pedah motor rada sing numpaki jaketan rada pedhi. Apa kok ditarik ditagih bang titil ngono. Iya kan? Ngono lah. Jadi uang niku santai-santai wae, isone ngene ya ngene, atine tetep ning Allah, gak duwe tetep ning Allah, alhamdulillah gak direpotne, gak direpotne. Memang enek keterangan wong sugih niku padha-padha ahli swargane karo wong fakir niku dhisik wong fakir. Daripada wong sugih. Tapi lek kadung mlebu swarga dhisik ndukur dhewe. Wong sugih karena sedekah enek. Lah mau fakir. Gak ana. Mlebu dhisik monggo tak puri.
Kalau aku keri-keri kuis melebu di kono, aku assalamualaikum, gonku kono ndak, kono ndak, kono wae, lah kan? Ini hadis cemburu. Dhahaba ahlu dusur bil ujur. Hadis nih. Kanjeng Nabi di demo. Ya Allah, enggak di demo. Kanjeng Nabi balik di demo, karena dicap enggak adil. Enggak adil. Dhahaba ahlu dusur bil ujur. Hum yusalluna kama nusul. Gusti Allah enggak adil. Beda-beda no pahala. Apa beda-beda? Lepi ya, wong suge sholat. Kula sholat, wong suge yang melak-melak sholat. Podo. Kula poso, wong suge ya, poso podo. Kula jihad, mereka nggih jihad podo. Bahasa mereka sodak kok, kula mboten saged. Ganjarannya kalah. Kula domblong. Kula nunggoi, kono penak-penak wae. Terus kula apa, akhirnya gak iso. Ganjaran Nabi di dua mengotor niku akhirnya dikelumpuk nih karo Kanjeng Nabi antara wong fakir karo wong suge kan kecemburuan. Dawe ngeten istafti kolbak atimu tuturono awakmu ahli sodakoh karena apa sodakoh mulai karena riak pameri percuma. Awakmu dadi fakir ngresulah fakir ngresulahan gawani. Makane kesalane wong sugih ya ngono kae, kesalane wong fakir ya ngene. Makane atine kudu di toto. Bape sesuk. Niki durung. Niki mek bape ninggalne apa? Perkara mubah supaya dadi apa? Sunnah. Ninggalno perkara sunnah supaya dadi apa? Wajib. Wis. Enek apa ora sesuk nglakoni ngene iki. Perkara sunnah-sunnah niku dadek no wajib ngkolek panjenengan tinggal di kodo. Bahasan sunnah diwajib no kodo kok bendino kuwi ora bener. Wong kodo niku di luar waktu. Banyak kodo banyak teledor. Banyak teledor nyepelek no perintahnya Gusti Allah. Yes. Paham niki? Gak usah ditingkat nih, wis enek iki, enek iki ae diopeni sik. Gurung wayahe ditingkat-tingkat nengko tiwas ngersula. Niki ilmu angel. Kula dhewe gurung iso. Nggih. Pun nggih. Sampun wae nggih. Niki wis jam 10 ya. Wis. Muga-muga manfaat. Amin. Nggih. Gak ana pertanyaan? Nonggo. Nggih. Bila balik iki ya sentak kok. Macam saya saja yang selalu tanya malai. Betan malai betan. Ayo terus moga bu. Yang kami tanyakan kata khodok. Kalau tidak salah diartikan untuk membayar hutang sholat tadi. Suatu misal kita sholat tahajud, lalu mengkodoknya itu di waktu pagi apakah boleh? Yang pertama itu, yang kedua ada kata khodok il hajati dan khodoan. Pengertian kata khodok ini apakah sama? Kemudian yang ketiga Bapak, yakni sholat qobliyah subuh. Kita tahu hanya ada satu salam saja, satu. Kalau waktu itu masih ada, yang kita kerjakan sholat sebelum subuh itu apakah juga tetap qobliyah subuhi atau sitok-sitok mbah. Mbah apa bu pembak niki? Mbah. Mbah. Mbah apa mbah? Mbah. Oh, mbah tapi kan mbah. Mbah. Nggih, satu-satu. Mohon satu-satu sih, satu-satu. Pertama kali kata khodoan dengan khodoil hajati, apakah kata itu artinya sama? Ngeten. Niku enek bahasa jenenge sinonim. Nggih, persamaan kata. Nggih, bener wah panjenengan. Tapi ora khodo kof. Khodo. Kula maklum jenengan sebab muntune wis gak ono, dadi mboten. Khodo. Betul, Pak. Ngeten. Khodo niku ada yang maknane nyaur utang.
nyaur utang niku berarti wajib disaur. Berarti lek wong wajib sok wis mewajibkan salat wajib kudu di sahur. Wong di utang kudu di sahur. Qadha'il hajat. Salat qadha'il hajat niku nekani maknane ora utang. Ah, beda meneh. Padha lafate berbeda artine. Enek nek qadha'il hajat iki jenenge ngising. Enggak, qadha'il hajat niku ngising maknane. Buang air besar. Panjenengan salat li qadha'il hajat iki di maknane ngono oleh ora? Di rumahne aku. Sing takoke, Mbah. Di rumahne aku. Jadi enek qadha'il hajat niku maknane ngoten, buang air besar. Lah salat niat qadha'il hajat kok duweni arti buang air besar oleh ora? Nah, berarti maknanya di mana? Dipikir. Nah, kedua. Kedua apa memang pertanyaannya? Yang kedua, sholat hajat yang dilaksanakan sebelum membayar, mengkodoi sholat hajat itu apa boleh pada waktu siang hari? Iya, gue piye, Mak. Apakah benar? Sholat hajat niku apa enek keterangan harus malam? Saya lalat, Pak. Sholat tahajud, tadi yang saya tanyakan, Pak, sholat tahajud kan waktunya malam. Kemudian karena semalam tidak bangun malam hari, tahu-tahu sudah subuh. Lah itu mengkodoinya di waktu misalnya setelah duha atau sebelum duha, begitu apa benar? Ngeten loh, lah sholat tahajud niku gak berhasil, niku sesuai kudu ditenani. Ditenani aja sampai wis niat tahajud. Panjenengan kok pengen niat tahajud? Ketoke tangine angel mboten? Melihat situasi. Lah. Ngeten. Lek panjenengan ketoke tangine angel, pesen ning gone garwane. Mboten lho, Pak, sampunan. Napa? Sampun mboten wonten. Golek meneh. Golek meneh. Sampun mbah-mbah, Pak. Cek payu. Jere panjenengan tahajud panjenengan penting nih. Alarm. Lek panjenengan wis mewajibkan panjenengan tahajud, kok turune angel? Anake gunane nggih apa? Le, gugahan aku le. Sakniki niku gak enek barang gak iso niku. Nggih, sakniki enek. Enek jenenge jam niku diganti model gepukan. Engko jam 3 mesine muni kring ganteni apa? Duwok ini kok enak nih. Nah, gitu. Jadi gak ada alasan untuk mengkodok sesuatu yang mestinya bisa diatasi untuk tidak kodok. Paham gak? Paham gak, Mbah? Gak paham ya, Mbah. Makanya mikir, Mbah, mikir aja mikir nikah meneh. Bahkan, Mbah, mangke tiang nih kok yang tilem upamini pun saking keselipun kan tilem apa tilem jam songo upamini pun mangke ngantos subuh lamnya kan sampun ical. Wih, jam songo ngantos subuh. Wah, niku duduk turune wong sing tingkatan tahajud niku. Lek turune wong tingkat tahajud mboten ngoten. Niku kudu ditoto. Wong niku lek wis seneng tahajud. Niku mboten kakean turu. Tapi turune keturon. Niki kok ada bapene mburi. Wes diliwati meneh niku. Diliwati. Ayo pertanyaan ketiga. Pertanyaan ketiga. Sing takok sapa iki? Monggo bebas man ben. Pengkodoan sholat tahajud tadi memangnya terpaksa maaf Pak bukan pamer tapi witir saya kerjakan setelah rawatib isya witirnya insyaallah istiqomah.
Namun yang dahulu menikah buatan sok-sok buatan inggih buatan selalu sok-sok keri kesempatan tahajud. Berarti jenengan gurung tingkatan ngelakon ini kodok ini wow. Gurung tingkatan mewajibkan perkara yang sunnah. Oh jadi peksa. Tahu aku lo matur. Kula matur, wong niku lek wis tingkatane digeret karo Gusti Allah menjalankan perkara sunnah daripada mengerjakan sunnah supaya wajib, niku pikirane gak iso turu. Niku Gusti Allah sing geret. Ngono nih, wong niku lek wis dikai derajat duwe titel sunnah menjadi wajib. Niki gak iso turu. Wong niku lek pon niku lek duwe yakin nek zuhur niku wajib. Niku gak iso turu, Bu. Lah nek bocah kuwi turu, jenenge bocah gurung open karo ibadah. Tingkatane di bawah jauh. Paham mboten niki? Nah. Matur nuwun banget. Assalamualaikum. Niki salam. Iki paham apa ora? Paham apa ora? Nah, artine ngeten. Kula wong muni ngene. Aja mengkodok salat sunat sing bleng. Karena wong mengkodok iki apa mbok wajib ne. Terus ngajine kan wajibno. Lho durung wayahe. Gurung wayahe mewajibkan sunat. Diwajibno akhire keturon gampang. Tangi angel. Paham nggih? Wong niku lek salate fardhu toto niku mboten iso ngantuk. Upama ngantuk niku jenenge keturon dan tidak berapa hari. Pun monggo, apa meneh cukup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengke kula tunggu undangane. Pun cukup nggih? Alhamdulillah ya Allah. Oh monggo niki Bu Nyai anu. Bu Nyai Muhajir. Oh masih nonton, monggo. Satu lagi. Ya. Santai mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begini kiai. Ya saya tanyakan, tadi dikatakan bahwa kita bisa dikatakan harus kaya ya, orang itu harus kaya. Sehingga. Sebu. Kita harus kaya itu lafdzon ya. Iya maksudnya. Kita, tadi kan. Nggak artinya nggak kita nggak bisa mengharuskan sebagaimana hukum gak kaya dosa loh. Oh, nggih. Ya, tadi kiai mengatakan kita senang kalau ibu-ibu itu pengajian pakai gelang. Iya. Ya, saya tanyakan, bagaimana di hadapan Allah dengan orang yang mempunyai kekayaan hati daripada orang mempunyai kekayaan hati? Ya, pun. Ya, siapa dong? Kula muni ngoten niku setelah kekayaan hati ditoto. Sebab lek kekayaan donya hati gak ditoto jenenge riya niku. Jadi noto kekayaan duniawiyah setelah noto hati dek keterangannya dia ingin diterang awal. Nah, yang harus dijauhi. Saiki wes ningkat nenggone ibadah sing lahiriah. Sakwu sing ngedoi barang sing kudu ditobat ya. Ngeten-ngeten ini. Yang harus dijauhi, ditobati ada ini. Setelah ini dijauhi, kita meningkat. Ekonominya meningkat, sembarangnya meningkat. Tapi tetap ditobati, lek panjang nenek ngelewari. Nyaut betul gini? Nyaut. Gak paham gak? Nih, siapa mana? Monggo. Niki ilmu angel. Monggo ngerasain aku tidak kok gak wani. Ayo, monggo, mbak, bu. Ayo, gak apa-apa, bebas mau, gak usah direkam. Apaan, cukup? Mane kok kudu ngacung wae. Alhamdulillah nggih. Iki njenengan aja ngayuk-ngayuk sing durung wayahe. Engko kula salah mengke, kula salah ngaji. Sebab ilmu niki beda karo sing diterangno bendina-bendina. Wis eneke njenengan disyukuri dadine apa diati-ati. Diati-ati. Pun muga-muga manfaat kabeh, selamat kabeh. Kula titip piye supaya donya dadi akhirat. Nggih ta? Aja sampe akhirat dadi apa? Donya. Ketok ibadah tiba-tiba gak metok belas. Wis muga-muga selamat donya akhirat. Monggo maos Fatihah, muga-muga sing pun kapundhut.
dipun sepuro dening Allah. Sing sugeng, sing kuliah, sekolah, sing golek pekerjaan muga-muga gampang. Nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah, Allahumma ighfir lana wa liwalidina, dhurriyyatina wa ahlina wa 'iyalina. Ya Allah, yassir lana fi hayatina ya Allah. Yassir lana fi arzaqina, yassir lana fi kulli shay'in yansha'u minna bi ridhaka wa ma'unatika wa hidayah. Sallimna wa iyyahum min afatid dunya wa min afatil akhirah. Sallimna wa iyyahum min su'il a'mal wal ahwal wal aqwal wa su'i kulli asya'. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar. Sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.